untukmu kekasihku yang merantau di Korea. Entah kenapa semenjak kepergianmu aku merindukanmu. Setiap melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu. Perih kekasihku merindukanmu. Tapi kenapa setiap aku merindukanmu yang hadir malah wajah bapakmu? Dia memang kejam, gak ingin kita bersatu. Tapi kerinduan harus kutahan karena demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Aku tahu malam hari ini pun kau merindukanku, karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Dan di saat aku merindukanmu yang terdengar malah lagu Isabella. Aku takut ini lagu tentang putus kekasihku. Habis kata-kataku. Cendrawasih burung irian, terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Golek perangko dijual templekno. Saniki ngerti-ngerti surat ilang, perangko ilang. Nek kangen karek ngene tok. Nek wong kangen saniki gini. Ngene tok. Kalimatnya mboten dawa meng mah. Loh. Jadi dunia itu cepatnya luar biasa, menungso. Semua serba nggak pasti karena semua berubah. Yang tidak berubah itu apa? Bahwa manusia akan pulang kembali kepada Allah. Mangkano menungso niku ben inget akan pulang kepada Allah, selalu dikirim utusan hanya untuk mengingatkan. Terserah kamu hidup di sini mau seperti apa, yang penting kamu ingat akan kembali kepada Allah. Nah, kita ini hidup di tahun 2026 ini yang kebetulan kasih peringatan ke kita itu adalah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ono sing diperingatkan kalian Nabi Ibrahim zamane Namrud. Ono sing diperingatkan zaman Nabi Nuh. Ono sing diperingatkan zaman Nabi Musa. Ono sing diperingatkan zaman Nabi Isa. Itu semua apa dalam rangka memperingatkan. Makanya ada nabi-nabi, ada utusan. Jadi ketika Nabi Muhammad manggon neng Makkah onten Masjidil Haram, pada saat yang sama ono pengikut Nabi panggonane teng daerah Filistin. Mangkano persoalan terbesarnya Rasulullah adalah menyelesaikan problem umat yang ada di Masjidil Haram sama yang di Masjidil Aqsa. Nah iki kudu dirampungno karo Kanjeng Nabi. Pertanyaan-pertanyaan itu berat bagi Rasulullah. Karena apa? Ini nggak bisa dikarang, kudu ilmiah, kudu sesuai dengan apa rahasia-rahasia kenabian. Lah itulah maka Nabi Muhammad dikasih bekal sama Allah. Wujudnya apa? Ya Isra Mi'raj untuk disekolahi. Cara wong sakniki ditreot Kanjeng Nabi niku. Mangkano Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mboten minal Masjidil Haram ilal Majnang ngono mboten. Mboten minal Masjidil Haram ilal Cimanggu. Karena problem terbesarnya Nabi itu menghadapi tekanan Filistin. Niku. Lah milo ayat niku subhanalladzi asra bi abdi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Alladzi barokna haulahu. Dua-duanya ini barokah. Yang di Filistin ya barokah, yang di Makkah ya barokah. Dan sampai sekarang barokahnya tersebar ke seluruh dunia. Yang Yahudi Nasrani pusatnya Filistin melahirkan peradaban teng Eropa. Bangsa-bangsa Eropa sing bangun secara modern niku supportnya saking Palestina, saking Taurat, saking Injil.
Nah yang kita di Indonesia berkahnya Masjidil Haram. Lu kan ini barang. Lah napa kedadak linuriyahu min ayatina, untuk ditunjukkan pada kekuasaan Allah. Ya harus dibekali, karena ini problemnya adalah problem konflik antar keturunan Ibrahim, sing siji Masjidil Haram, siji Masjidil Aqsa. Milo akhirnya terus Nabi Muhammad diangkat teng langit untuk apa? Kasih pembekalan biar konflik ini nggak berkelanjutan. Milo terus diunggah no langit, terus itu dipetuk no kali Mbah Ibrahim. Makanya Nabi Muhammad itu petuk Nabi Ibrahim salah satunya untuk menyelesaikan bener-beneran antar putu. Maka begitu petuk Mbah Ibrahim, ya Mbah dari Kanjeng Nabi apa ngoten niku. Niki putra-putrane panjenengan, putu-putu jenengan sing teng Filistin niku takon, kok iso kula niku ngaku turunan Nabi Ibrahim niku, Nabi Ibrahim teng Mekah niku buktine pundi? Ya nek ana sing takok buktiku ning Mekah ya kae. Aku mbiyen sing babat alas Mekah, aku iki danyange wong Mekah ngono kan. Sing bangun Ka'bah kono ki aku. Itu Ka'bah iku mbiyen aku sing bangun. Ning dudu tekku, iku mbiyen bangunan yang sudah runtuh. Yang pertama kali make adalah Nabi Adam. Nah itulah bangunan pertama sing tak dandani jenenge Ka'bah itu yang disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Itu teman-teman. Lah aku nggo bukti ya bahwa aku tahu neng kono. Ya iku pas aku setelah bangun Ka'bah, aku ndonga, Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lah pas aku ndonga iku nyitak sikil. Nah sikilku ning ngono kuwi iku citakane. Kuwi jenenge petilasanku. Nek dene ana wong takok aku iki manggon ning Mekah apa ora, kae petilasanku lho. Makom Ibrahim citak sikil loro e. Jadi aku ku yo rameng ning Filistin, nak aku yo mbiyen sing babat Allah yo aku. Lah mbahmu Mail waktu ngrewangi bangun Ka'bah iki turu ning kono kae, lah mulo panggonan kae engko nek medun teng ngerono jenenge Khijir Ismail. Untuk buktikan itu ben ribute ben ra terus-terusan. Lah mbahmu Hajar waktu golek banyu aneh kan kayak pentol kono karo pentol kono mlayu kae iki sofa marwah engko teng ngerono. Lah waktu aku motong mbahmu Mail digudho iblis tak balangi lah kae Jamarat ula wusta Aqobah. Lah engko nek mbok anu biyen iki aku ning kono goleki petilasan kuno iku tinggalane mbahmu Adam. Mbangane aku kok jelasno kowe ra patek paham, wis kono pethuk munggah dhewe pethuk mbahmu Adam kono. Akhirnya Nabi Muhammad marani Mbah Adam di situ itu. Piye to Mbah ceritane mbiyen? Oh aku mbiyen ya ning kene asliku iki kampungku iki kene. Cuman aku mbiyen dikirim ning bumi kono ki lho. Lah aku karo mbahmu Hawa iki dipisah. Aku medun dhisik. Nah, nenekmu Hawa itu belakangan, udah turun belakang. Nah, saat diturunkan sendiri itu aku rindu karo mbahmu Hawa itu. Tak cari kemana-mana nggak ketemu. Tahu-tahu pas tak teriaki Hawa itu ada jawaban, ono jawab Mas Adam nendi ki Hawa. Tak goleki ternyata mbahmu lunggone dhuwur gunung itu loh. Iku ning dhuwur gunung itu. Terus tak temu Hawa, Mas Adam. Akhirnya mbahmu Hawa arep turun goleki aku, tak seneni. Jangan turun Hawa. Kenapa? Apa aku rindu kok, Bang? Mas, jangan turun, karena kalau kamu turun ke sini nanti ada contoh buat anak cucu kita, perempuan no ngejar laki-laki itu. Udah biar aku aja situ. Akhirnya Nabi Adam naik, hamko hamise julalu, naik. Terus di atas gunung berpeluk teletabis itu. Nah gunung yang tempatku bertemu itu tempat itu nanti kamu ingat, itu abadikan. Itu namanya Jabal Rohmah. Loh, makanya begitu Nabi Muhammad turun, pengalaman komplit. Orang sing takok meneh, endi tinggalanmu Mbah Ibrahim? Ha iku sikile nang kono cithane. Mbahmu Mail nanti, oh iya wis kono.
Jadi akhirnya problem Masjidil Haram karena Masjidil Aqsa itu beres. Sing Nabi Muhammad menempati Masjidil Haram, Yahudi Nasrani menempati Masjidil Aqsa. Tapi jenenge tinggalane mbah siji padha-padha Mbah Ibrahim, mula ya kadang rebutan warisan. Mangane terhadap Palestina sing Yahudi Nasrani Islam ya gegeran wong pancen sadulur. Hindu ya mboten, Buddha nggih mboten, wong niku tinggalane ning India kono. Mungkin Nabi Ibrahim ya tahu ning India. Mungkin kita tapi kudu dicari itu. Sebab teng India niku enten dewa Brahma. Lah jangan-jangan dewa Brahma niku ya Ibrahim. Soalnya nek disebut dalam Islam Ibrahim istrinya Sarah, nek disebut Abraham istrinya Sarah, nek disebut Brahma istrinya Saraswati ku nak podo-podo sarahe. Nah saiki nek ibadah kan mirip. Wong Hindu Buddha ning candi watu, Islam Ka'bah ya watu. Wong Nasrani Yahudi Islam ya podo-podo nganggo banyu. Siji banyu urapan, siji banyu gangga, siji banyu zam. Ayo. Wong Islam muter Ka'bah ngiwa klambine putih, wong Buddha muter candi ngiwa klambine kuning. Wong Islam nek ibadah suci tahallul, wong Hindu Buddha nek ibadah suci digundul. Jangan-jangan bodoh, tapi yang paling dekat Yahudi Nasrani Islam. Mulano gelut teng Filistin. Mulano sampean nek ana wong kok rebutan sawah, ya mesti dulur. Nggih mboten. Ora ana rebutan karo wong liya. Nah itu ini kan kudu dirampungno, makanya diselesaikan. Nah begitu pulang ya fakta-fakta sejarah itu harus komplit. Nah itulah sebabnya makanya orang kalau mengaku harus bawa bukti. Makanya Nabi Muhammad turunan Ibrahim lan dibuktine. Lah iku makom Ibrahim. Mbah Mail nanti aku Mbah Mail neng kono. Mbah Hajar aku Safa Marwah. Lho makanya Islam itu harus sampai anak cucunya biar nggak keselip-selip harus mengingat sejarah itu. Nek iso ya paranono, nek ra iso ya online parani jenenge umroh utawa haji. Jangan lupa doakan, sebut setiap hari mula Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Dari Islam. Jadi pembekalan carane Allah ya ini ku dikei Isra Mi'raj untuk menjelaskan keberpihakan warisan-warisan masa lalu di muka bumi. Mangkano kita niki akhirnya munggah ono pelajaran umroh, ono pelajaran haji, bahkan ono pelajaran bagaimana berkorban setelah haji itu untuk itu. Jadi peringatan, tapi kalau mau memperingati Isra Mi'raj sebenarnya orang diajarkan tentang memahami bagaimana uang itu kalau menyebut masa lalu orang itu terus tanpa bukti kudu dibuktekno. Makanya saiki misalnya ono wong ngaku putune Nabi ya kudu dibuktekno. Ora nggawa bukti ya prei wis ngono tok. Wis sami. Nabi Muhammad ngaku putu Nabi Ibrahim ya nggawa bukti. Ora nggawa bukti ya prei. Lah ini kan pelajaran dasar tentang bagaimana ketika orang memahami masa lalu. Dan niku mulane Kanjeng Nabi diunggahno Isra Mi'raj untuk memotong. Wis aja ribut, semua punya sejarahnya masing-masing. Lah mulane Kanjeng Nabi niku wong pancen niku sekolahe Nabi, ya sekolah dhewe. Ya Allah sama Rasulullah tok sing ngerti, liyane ora ngerti. Mulane nek budal Isra Mi'raj ya Kanjeng Nabi Buraq karo Jibril. Makanya kalau Isra Mi'raj disebut sebagai mukjizat ya mboten saged wong ora ono seksine. Mukjizat itu lah seksinya ada rame-rame.
rame-rame di sini Isra Mi'raj nih. Ini, nah salah satu di sana ditunjukkan setelah kowe ngurusin yang dunia dan apa sejarah dunia sudah kamu pegang untuk menyelesaikan problem ini, ingatkan umatmu ini sesuk balik Rene naik ke sini lagi, nanti kembali ke sini, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jangan lupa bahwa kita ini nanti akan pulang. Maka sebelum kamu pulang, data-data langit harus kamu kuasai. Makanya Kanjeng Nabi itu disuduhno data langit. Yang tercatat di langit itu print out-e dijelasno. Hardise enten teng langit itu pusat data. Namanya Lauhil Mahfuz. Itu kan pusat data. Supaya sesuk kamu balik ke sini ini nggak pangling, maka data-data langit kita keluarkan. Nah itu data langit apa? Namanya rukun iman, rukun Islam. Makanya kamu harus tahu iman kepada Allah. Karena nanti kalau kamu balik ke sini, kamu ketemu Allah. Ojo ngasih kowe neng donya nanti balik ini ra kenal karo Gusti Allah. Mulane kongkon iman kepada Allah. Wa malaikatihi, lan kudu iman ro malaikate Allah, karena nanti kamu kalau balik ke sini kamu ketemu malaikat. Kalau kamu nggak pernah belajar tentang malaikat, jangan-jangan kamu balik ke sini ketemu malaikat mbok kira monster. Wa kutubihi, dan belajar kitab Allah. Karena kitab Allah itu bahasa, besok di sana itu bahasa Al-Qur'an. Bal huwa Qur'anum Majid fil Lauhim Mahfuz. Makanya kamu belajarlah Al-Qur'an, karena nanti kamu kalau balik ke sini kamu ketemu bahasa Al-Qur'an. Makanya silahkan kalau ngambil paket lengkap berarti 30 juz. Kalau mau ngecer ya nggak apa-apa, ada eceran namanya Yasin. Merek tokonya namanya Yasinan. Kalau kepanjang ya sudah ngambil paket apa? Paket kulhu, paketnya tahlilan namanya. Kalau paket kulhu masih kepanjangan ya paket seayat. Kalau tukang kelahi ya ida patostum jabarin. Kalau istrimu cerewet paket satu ayat sumum bukmun umyum fahum la yarjiun. Kalau itu kepanjangan ya paket satu huruf. Kalau dipanggil suamimu jawaban nun. Itu nun itu kan satu huruf. Wal qalami wa ma yasturun, satu huruf loh. Itu makanya kamu harus ngerti. Nggih. Nah, itu makanya Imam Muhammad Waqutubi wa rasulihi. Kamu harus tahu nanti kalau kamu kembali ke sini, ini koordinator umat itu namanya Rasul. Kamu umatnya Nabi Muhammad, maka biar nggak kesasar nanti ikut rombongannya Nabi Nuh. Harus ngerti karena koordinator akhirat itu para nabi. Wal yaumil akhir, kamu harus ingat kalau sudah nanti balik ke sini, jangan lupa, nggak usah pengen kembali ke sana. Sananya sudah kiamat, sudah buyar. Jadi kamu nggak usah bayangkan balik ke bumi, karena bumimu wis bubar jenenge kiamat. Kalau kamu balik ke sini itu semua ditentukan oleh Allah, maka di sana belajarlah menerima ketentuan Allah. Wabil qadri khairi wa syarrihi minallahi ta'ala. Baik buruk ketentuan Allah. Ini pelajaran nanti kamu balik ke sana biar nggak dianggap pendatang haram. Itu. Nah, kalau kamu balik ke sini pendaftaranmu jangan sampai hilang buku indukmu. Maka registrasimu tetap harus ada bahwa kamu adalah bagian dari penyembah Allah. Makanya kamu harus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Registrasinya harus ada. Wa tuqimus sholata, dan kamu harus menjalankan sholat. Karena sholat ini sistem online antara langit ke-7 sama langit 1. Nah, kamu tak bekali caranya online, makanya Rasulullah ketika sampai sana diajari online biar berhubung dengan sana, dengan Lauhil Mahfuz, dengan sholat. Nah, terserah kamu mau mengambil paket lengkap ya monggo, sehari 5 kali. Kalau paket hemat ya seminggu sekali Jumatan. Kalau paket irit ya setahun sekali lebaran. Karena nanti kalau kamu sampai langit, orang di langit itu paling seneng
Sholat, jangan sampai kamu sampai sini, wah ini senam apa buyar, saduk sama malaikat. Nah kamu kalau di dunia sana jangan lupa orang lain, maka keluarkanlah zakat. Karena apa? Manusia itu hidupnya bersama orang lain. Duduk di sini ternyata Cina juga hadir, walaupun orangnya nggak datang, speakernya datang. Walaupun orangnya nggak datang, tisunya datang. Ya, hidup itu nggak bisa sendiri. Orang Cina nggak datang, kipas anginnya datang. Orang Prancis nggak datang ke sini, tapi skincare-nya datang. Ya, hidup itu bareng-bareng begitu. Ini kan makanya agama pun hidupnya bareng mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Itu sing dikehendaki menjadi baik oleh Allah dikasih ngerti urusan agama. Khaironnya nakiroh maknanya khairon kamilan, kebaikan yang sempurna. Baik sempurna bukan milik manusia, itu milik Allah. Maka kalau ada manusia baik pasti bareng sama yang lain. Sholat itu baik, tapi dia nggak bisa sendiri karena sholat itu nutup aurat. Tutup aurat itu kain itu diurus sama pabrik kain, yang bikin pabrik kain itu Cina. Makanya kiai sholat nggak boleh ngamuk sama Cinanya pergi, orangnya udah. Orang bikin masjid untuk sholat, tapi wudhu pakai air diurus sama pipa sanyo sama kran. Wudhunya pakai air, yang wudhu kiai, pipa sanyo krannya yang bikin mas pion. Bikin masjid pakai semen karena batu kalau pasir nggak akan bersatu tanpa semen. Orang pergi haji ya nggak masalah, tapi harus bayar bank. Bank itu punyanya Bank Devisa New York, perusahaan Yahudi. Sampai nggak mau pakai bank nggak pergi haji karena pilot yang nggak mau dikasih UNH. Terus bank haram ya nggak jadi berangkat sampean. Begitu mau berangkat naik pesawat yang bikin orang Yahudi Nasrani. Nah tiba-tiba Yahudi bunuh semua, renang sampean. Loh, jadi hidup ini bareng-bareng orang banyak. Makanya kayak pengajian ini baik apa bukan? Baik pengajian ini, baik sekali. Terus yang paling baik siapa? Ya saya, kiainya. Iya kalau pengajian ini baik, saya yang paling baik. Tapi saya nggak boleh mengaku paling baik karena saya baik kelihatan di sini diundang sama panitia. Kalau nggak diundang panitia nggak ke sini. Iya, panitianya datang namanya Hindun, nggak tahu mana orangnya. Oh itu sambil nangis-nangis, Gus, ayo datang. Iya dasar kamu Dun. Adik kelas saya dulu sekolah. Akhirnya wes Dun aku berangkat. Tadi malam masih nggak percaya saya di Ciamis dijemput. Nah kalau saya ke sini karena ada panitia. Lah kalau gitu baik saya apa baik panitia? Ya nggak bisa, saya nggak datang panitianya juga jelek. Loh baik baru 2 itu udah ribut. Itu apalagi kalau sampean ikut-ikut, yang baik ya kami kiai. Nah kok kamu? Ya karena kami mau datang. Kalau kami nggak datang ini bukan pengajian kiai, lah apa cek sound. Lah kalau nggak ada orang di situ semua ini kan uang delemeng. Kata tukang tenda yang baik ya saya kiai. Kalau nggak tak pasang tenda bubar kepanasan. Padahal yang masang tenda biasanya sholatnya juga nggak terlalu rajin. Iya kan? Iya kan? Tukang son ya sing baik ya saya kiai kata tukang son. Loh kok tukang son yang baik? Lah iya kalau sonnya tak matiin bubar. Kata panitia ya tetap saya yang baik Pak Son. Kalau mbok pateni ya gak tak bayar. Loh, baik itu mana pernah berdiri sendiri? Ayo. Sampean makanya kalau jadi orang baik jangan sok-sokan, karena baik itu bareng Maka jangan lupa keluarkanlah zakat. Itu untuk mengingat bahwa manusia nggak bisa hidup sendiri. Yang ketiga, yang keempat adalah puasa. Puasa itu untuk apa? Mengingatkan kita kembali ke sana ruhani, jasadnya ditinggal. Jasad itu buatan dunia.
Makanya orang harus puasa karena jasad ini berat. Karena kebutuhannya kebutuhan dunia. Nah, ruhani ini akhirat, seperti alat rekam. Seperti syuting itu. Syuting itu ngadep saya nggak ada masalah, wong seluruh rekamannya diserahkan ke kartu memori. Manusia juga sama hidupnya, melihat apapun direkam oleh ruhani. Nah, kalau bisa kembali itu rekamannya bagus. Orang kalau jasadnya kuat, nafsunya gede, rekamannya pasti jelek. Lihat tetangganya beli TV, oh paling kredit, rekamannya kredit. Tapi kalau nafsunya sudah bagus, orang lihat beli TV, alhamdulillah, rekamannya alhamdulillah. Sendal hilang kalau orangnya masih emosian, oh wedus, rekamannya wedus. Begitu rekamannya diputer, ada wedusnya, wedus dipanggil, dus, kenapa kamu ada di hatinya orang itu, dus? Anu, ya Allah, saya difitnah nyuri sendal. Padahal dia tahu gak ada seumur-umur sendal kok dicolong wedus. Tapi kalau orang emosinya udah kendo, alhamdulillah. Sampai orang lihat ayam naik masjid itu, kalau orang udah hatinya kendo, itu lihat jamalullah, keindahan Allah. Alhamdulillah ayam naik masjid. Apalagi telek jerot, alhamdulillah santriku bisa praktek toharoh, membersihkan telek dari atas masjid. Baik terus, akhirnya kembali kepada Allah, rekamannya baik. Maka bulan puasa diusahakan apa? Menahan hawa nafsu, ikut puasa. Kalau kuat ya penuh, kalau nggak kuat ya depan belakang. Tengahnya bolong kayak puasa kendang. Tapi jangan sampai menjadi orang Islam yang paling buruk di bulan Ramadan. Siapa? Ada nggak puasa, ikut lebaran, ngecat omah, suku parah. Ini betul. Wah, itu orang paling parah itu. Nah, watahujal baiti, dan pergi haji untuk melihat sejarah masa lalu. Loh, itulah makanya begitu sampai ke sana biar orang tahu. Sholat enggak, begitu lihat orang sholat tuh, iki senam ya dideportasi sampean. Lihat malaikat dikira monster, deportasi. Makanya iman Islam di sini ini adalah cara agar kita sampai di sana tidak kaget dengan perilaku orang langit. Itu loh, makanya di situ diajarkan gitulah. Nah, itu yang orang Jawa bilang, urip ojo lali sangkan paraning dumadi. Itu kan bahasa Jawa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un itu diajarkan di Cilacap, ojo lali sangkan paraning dumadi. Cuman dulu orang Jawa itu ngajarinnya bagus, pakai tembang, pakai nyanyi, karena orang Jawa hobinya nyanyi. Sampai sekarang orang Jawa kan hobi nyanyi, orang Cilacap. Lihat mentok, tak kandani, wong mentok kok dikandani. Lihat lintang, ya ning tawang ono lintang cahayu. Lihat delok pipo lo nyanyi, tak duduk nganggo pipo ledeng. Lo sampai bojone minggat itu saking wong Jawa seneng nyanyi kok, dang Bali Ostri nyanyi. Nah, karena dulu orang Jawa itu suka nyanyi, maka diajarkan tembang kehidupan ojo lali sangkan paraning dumadi niku dengan tembang. Diarani tembang maca pat. Napa maca pat? Uripmu nek iso ojo lali macanen barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing saking langit 7 niku wau medhun ning donya. Niku manggon jero raga, kancane papat nyawa niku sebelah tengen malaikat loro bagian ngejak apik gandoli elek, sebelah kiwa iblis loro nyasarno menungso iki jenenge jin korin kali hafadha. Wong Jawa supaya ngerti dijenengi sedulur papat 5 pancer. Mulakno pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Pengen bojo ayu nek dulur tengen macane ya Rahman ya. Nek dulur kiwa sunama teka hajiku jaran goyang. Pengen roso, pengen rosak, pengen kuat nek dulur tengen la haula wala quwata illa
bila nek sing kiwa kiye sunah mata kaji hajiku Bandung Bondo poso pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung kawi kaya kowe lho nggih lah mulakno kiai kali dukun kiai pada kiai tirakate kuat ya sekti dukun rata wadus ya sekti goleti pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun rata wadus ya ketemu wong padha padange meng padange seje siji padange lampu siji padange omah kobong goleti pitik ilang ngangge lampu pitike ketemu lampune isih utuh ngangge blarak digendel diobong pitike ketemu blarake entek kok obong iki bedane nar kali nur ngono tok ya makanya sedulur 4 5 ancar nah mulane napa tembange menungso urip kang kawitan Mas Kumambang napa Mas Kumambang kemambange nyawa medun ngalam nyo sambut ngapati mitoni wacakno Quran wacakno selawat supaya nyawane tenang lah nek wis bar Mas Kumambang nyawa medun ning jero weteng 9 wulan metu tembange apa mijil niku napa lahir nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro daftar ulang nek mijil wadon siji lah nek wandu 1,5 lah wes iki mijil lah nek pun bar mijil menungso kesusul tembang kinanti cilik-cilik niki nggih sak kinanti sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji ora gelem ngaji saduk kaplok wayang ngaji niki cah cilik-cilik niki wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayang ngaji kok ngegame banteng handphone bar ngaji tukok namaning lho iki nanti wajib diulang ngaji sampai nek duwe anak cilik-cilik lebok KTP ki ra gelem ngaji saduk sebab nopo ki nanti kok lolos rasangone kanthi agama kanthi akhlak anak menungso kesusul tembang sinom bakal dadi si enom wis mulai ndap blek kandhanane angel wong wis enom numpak mio pario weng meniku napa malih nek wis bar tembang sinom tembange asmara ndono wis mulai kesusul ke taman asmara tuturane angel tae kucing rasa coklat ayo wis angel I love you mo kabeh wis ngalami loro paling angel niku asmara ndono mencret ombeni terus stop mari sirah ngelubut drek waras kangen boh adus ora mangan ora ngising separo ra iso metu hamkon kumprung niku asmara ndono nah bar tembang asmara ndono menungso kesusul tembang gambuh jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga rabi wis duwe masalah dhewe angel kandhanane kabeh ngalami nek wis bar gambuh kesusul tembang dandang gula ketemu dandang uripe pahit ketemu gula legi nek entuk bojo bagus ganteng duwite akeh gula entuk bojo wis ora tau ndek duwit rupane elek senengane ngeslot pahit merasakan manis pahitnya kehidupan kuwi dandang gula nggih kabeh ngalami nek wis dandang gula niku aduh bayar listrik mumet, bayar katok mumet. Nggih, bojo ngomel mumet. Nah, dandang gula niki pun begitu rampung kesusul tembang durma. Napa durma? Waktunya berdharma bakti cara pelem metu wae, gedang metu wae, pari metu wae. Mana buah kehidupanmu? Nek duwe bondo mana harta yang kamu sumbangkan? Nek duwe ilmu mana ilmu yang kamu berikan? Nek duwe tenaga mana tenaga yang kamu sumbangkan? Khairun nas anfa'uhum
linnas. Lho iki durma. Cara wit wayahe berbuah, pelem ra metu wae tebang. Menungso ra metu wae mosok ditebang. Ana sing berdharma dadi camat, dadi lurah, dadi polisi, dharma bakti hidup. Tembang durma. Nah nek wis durma niki wis dilakoni, hati-hati kok ora dilakoni apa dilakoni, cepat atau lambat menungso pasti kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu mungkur wisan. Mripat wis mulai lamur, untu wis mulai protol, maune salak letak pecah saiki mangan jadabe untune copot. Maune bal-balan lapangan kuat saniki nguber putune ora gelem adus melet. Nah ya. Sing sinom tato naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing ki wis pangkur, wis wayahe mungkur wis nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo iya golek dalang padang. Nggih mboten? Niki wis pangkur rata-rata mriki niki. Sing niki tesih sinom gagah-gagah. Ana sing asmarandana. Ana sing dandang gula ke mumet niki. Aduh ya nyong. Priwe yo nyong. Omahe nyong sertifikate katut ning BRI ke kepriwe. Kuwi dandang gula kuwi pokoke. Ana sing pangkur esuk sore sing dipikir untune copot. Dengkule linu nggih. Ya niku pangkur wis wayahe mungkur saka donya. Nek wis bar pangkur menungso kesusul tembang megat pegat ruhe mati. Terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong sluku-sluku batok lebokna lawang ciyut. Makane wong tuwek jenengane buyut, siap-siap mlebu lawang ciyut. Petuk malaikat mongkar takoni maning marbuka Allahu rabbum Allah cari malaikat mongkar ki goblok apa gemblung apa ki kepriwe Allah tawapuke dibiti tak biti tempeleng kali molo ekat wak gitu begitu arep tahan kali malaikat rokib aja kepriwe ya muni Allah masak Allah Allah iya kiye rasa dinesoni dari malaikat rokib. Ngapa rokib rentuk dinesoni kiye ilat Cimanggu. Lah ngapa nek ilat Cimanggu iya ra duwe ali baktak duweni Hono Coroko ke Hana Caraka. Oh iya endi catetane ngajine ya iya lho wong wis gelem ngaji ki ya catetane nyong. Nah bukune malaikat rokib dibuka wis ngaji iya ana selapanan ngaji Isra Mi'raj ngaji peringatan apa mon pengajian ngaji berarti wong iki wis gelem belajar. Lah tapi kok catatane rika kok turu kayak kepriwe ya turu ya ora apa-apa ngaji ki nek melek matane ngaji matane nek ngrungokna kupinge ngaji lah nek turu bokonge ke sing ngaji sak ilere. Ya wis nek ngono bokonge kan mlebu surga karena mau bokonge mlebu suar. Ya bokong tok ya wis lah pokoke mlebu lho. Lha mulane nek ana pelajaran-pelajaran menyebut asma Allah, belajar teko nek ngaji senajan turu ben kecanut matine wong ngaji. Nek ana tarekah melu engko lak diulang nyebut asmane Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah lambene diulang ya Allah ya Allah. Engko mripate diulang ya Allah kon melek. Pas latihan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya. Tangane diulang nyebut asmane Allah cekeli tas ndase kongkon gedek bokong dilungguh nah dengkul sila soalnya ben iso nyebut asmane Allah soalnya ndas iki masih ora muni iso omong kepala ini bisa ngomong tane dit gelem ora omong tempiling ora
Itu apa namanya tangan, pinter omong ya tangan. Apa ora? Elek. Tangan pinter omong tangan. Dah. Mulai dicekeli tasbih niki lho ya Allah. Supaya napa kabeh nyebut asmane Allah sirai kejedot subhanallah pecak telek masya Allah lho enggak lah ngentut alhamdulillah lho ya Allah niku sing gelem belajar nek ora gelem belajar ya marrobuka marrobuka pak canggah gulune langsung wedi ndelok akhirat dadi wareng ini wedi ndelok akhirat ndelok pitik sing wedinan pitik wareng cemplung nang neraka diudek angkat gantung kayak siwur dikit tutuk modal madil kok tarangan bodol gocek ajur mumur kaya gedebok so mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng dek udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Iya, lelengan ini kan pelajaran nenek moyang kita hebatnya luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai pangersanipun Simbah Yai Amin ingkang kita takdimi, kita hormati. Para kiai kang rawuh pangarsanipun sepuh bini sepuh napa nih Cimanggu Pak napa Rejo Dadi Pak Lurah ingkang kula hormati Lurah niki cilik niki CEO yang menyamar sedaya perangkat Pak Camat lan sedaya perangkat Pak Kapolsek Pak Dan Ramil sedaya para hadirin wal hadirat ingkang pinulya nggih pansere ndodok nah kowe niki pokoknya wong Rejo Dadi iki burung tahu weruh Kiai Bagus nggih nah ngoten niku ndodok pokoknya nyong dijagani aja ngasih diganggu karo randa-randa kiye nggih mun niki acarane peringatan Isra Mi'raj. Jadi Rasulullah niku nate kali Gusti Allah di napa diunggahno kali Allah. Dateng pundi? Ki dateng ngarsanipun Allah. Sampeyan ngerti. Jadi menungso niki teng donya niki menungso teng donya niki hanya menempati satu planet dari jutaan planet. Jadi planet yang ditempati oleh manusia niki panggonan ya sing jenenge bumi niku sing jenenge
Iki nang kuping sih iki. Iki aja didepna nang kupinge nyong. Nek banter kuping kula lara, nek nang semene ora krungu. Nggih. Sone mbok sing nang kuping aja ya. Pateni bae sing kene. Lho kula niku dadi iso ngomong Cilacap. Bisa ngomong apa kepenak. Sing nggih. Iki sone sing nang kuping Kang. Pateni bae aja diuripna. Nggih. Isi ya digeser, diputer madhep rono. Diputer banser iki sing rusak, puter depno ngarep. Iki lho niki. Depno mana? Nggih. Nah niki kan nek son ngaji niku benten kali son konser. Lah nek konser niku ana sound control namine nggo ngadepi sing main musik. Nek niki kan swara kula dhewe ora krungu ora apa-apa. Nggih. On. Jadi menungso niki kalau Allah dipanggokno teng satu planet kecil di muka di alam raya niku jenenge bumi niki cilik niki bumi niki di hadapan Allah niki cilik. Bumi niku duwe kanca namine Merkurius, Venus. Nah niki bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Niku bumi. Lah bumi itu posisinya teng pundi? Teng langit siji. Jadi sampean iki manggoni bumi neng langit siji. Sementara sing ditunjukkan sama Allah itu iki lagi sing ditunjukkan niku enten 7 lapis langit. Nanti nek sampean metu saka langit siji niki, saka galaksi Bima Sakti niki, niku nek iso metu sampean, niku petuk langit loro. Jarake mbuh ning endi kuwi adohe. Oh petuk langit telu. Petuk langit papat. Metu maneh adoh petuk langit 5. Metu saking langit 5 petuk langit 6. Lah nembe langit 7. Lah Mbah Buyute menungso niku saking langit 7. Jadi sampean iki asline Mbah Buyute mbiyen saking langit sene saking mriki. Jadi menungso niki termasuk alien. Termasuk pendatang di sini. Mulakno menungso niku nek teng mriki niki paling apes. Paling apes. Jadi sampean goleki sak kurepe langit iku kebulet niku. Genderane niku lho. Lah. Mungkin kebulet iku larang kuwi. Gawe maning angel. Nggih, men digeser mawon kebulet. Nek sampean iki
Mangkano nek neng sini neng bumi niki sampean delok makhluk neng bumi niki sing lahir paling apes niku bayi napa? Bayi menungso. Bayi mentok niku netes langsung nglangi. Bayi wedhus rong dina golek mangan. Apa meneh bayi garangan. Malah orang ngerti carane priwe, pokoknya ngerti-ngerti lahir melayu. Le bayi menungso niku paling apes. Nggih. Sangang wulan niku digelek pinggir pager niku mati dirubung semut saking apese. Mulakno menungso niku kenapa kok apes sebab pendatang di bumi sing asli mriki yo celeng niku asli. Padahal asli mriki. Mulakno sebab asli mriki ora perlu diurus. Kenapa transmigran itu diurus? Karena sing asli kene yang ngurus awake dewek. Nah, tapi menungso niku senaoso pendatang di sini. Niku menungso niku dititahne kali Allah kongkon dadi panitia. Jadi panitiane donya niki bumi niki menungso. Makanya sebab panitia penggaweane oke. Sapi dudu panitia ora ribet uripe. Ya kita lahir mangan pasrahno jagal mati jadi rendang. Wedhus mboten ribet. Wong wedhus iku enteng uripe. Lahir mangan suket pasrahane bakul dadi sate beres. Karena menungso niki pancen bukan penduduk sini dan panitia mula ribet kaya acara ngeten sing paling ribet panitia nyiapno son, nyiapno lapangan, nyiapno ngombene kiai, apa ribet. Nah, menungso niku panitia mula ribet. Mangan paling ribet menungso. Wedhus niku nek mangan suket pangan rampung ngising. Lah menungso nek mangan ya Allah saanane dijak dijak sampai karo Gusti Allah kowe nek mangan dongane Allahumma barik lana. Sebab begitu menungso mangan nandur pari. Coba nek emprit ngono, pari dipangan langsung rampung. Lah menungso nandur. Wis ditandur kei pengairan, kei sawah. Soalnya nek sawah ra diurus bacokan karo tanggane. Kita gelut karo dulur sampai negara niki ngurusi sawah, BPN batas tanah. Wayahe payar gede geke pabrik pupuk. Ana nitrogen, ana Ponska, ana urea. Ngurusi panganane menungso. Coba panganane sapi ora perlu diurus seperti itu. Wayahe panen tuku kombi. Wayahe giling beras gawe pabrik seleb. Begitu dimasak gawe pabrik kompor, pabrik rice cooker, pabrik gas. Wayahe dimasak pabrik panci, pabrik piring, pabrik sendok. Munyoki sekali mangan wis rampung. Begitu wayahe dibumboni ana sing nandur bawang, nandur lombok, nandur tomat. Sampai mangan ra enak nek ra dinehi uyah. Gitu. Wong Cilacap wong di Cimanggu ra duwe uyah. Sing duwe uyah wong Rembang mriko. Teng tambak uyah. Mulane wong Cimanggu curiga, jangan-jangan pas gawe uyah ki nguyu. Pada asine makanya siji jenenge uyah, siji jenenge uyu. Lha nggih, bar mangan ngoten niku njiko anggur merah. Njiko pir tanaman Eropa. Akhirnya butuh negara ngurusi tekane
anggur merah, anggur hijau, menunjuk Menteri Perdagangan, eksportir, importir, bill of lading, letter of intent, ribete ora umum menungso niku. Arep lahir ono sing gawe rumah sakit bersalin, lahirnya wedhus dilatih mbokne pun beres. Rumah sakit bersalin, menungso niku ribet. Mulakno menungso niku nek ngurusi ribete menungso uripe enak. Mulakno angger menungso kok gelem ngurusi menungso uripe enak, soalnya menungso niku paling ribet. Kaya panitia enak ribet, lungguhe nang dhuwur panitia. Iso salaman karo kiyaine. Sing ora panitia dadat tok kayak ki. Panitiane nyambut, wah iki enak. Lha mulane menungso niku nek gelem ngurusi menungso, ribete menungso uripe enak. Ngurusi ndase menungso enak uripe. Duwe pabrik jilbab triliunan. Ana sing duwe pabrik semir ngurusi rambut. Ana sing duwe pabrik sampo, ana sing gawe pabrik gunting, sugih kabeh. Ana sing gawe pabrik peditok, ngurusi tuma. Lah nggih, raine menungso niki nek ana sing ngurus enak uripe, gawe pabrik skincare, glowing, ngurusi alise menungso, pabrik napa alis, pensil. Esido ngisore niki duit tok niku. Ngurusi idep kurang dawa. Maskara sambung kebyok-kebyok. Kayak idepe jaran. Terus matane ben warnane ijo, softland. Pipine ben abang napa blush on. Nggih. Terus untune ben resik, odol. Sikat. Enggak kumur-kumur. Begitu untune monyong, pager. Sugih kabeh jenggot. Duit tok menungso paling ribet. Iki awake dulu klambi. Klambi macam-macam beraneka macam niki triliunan aset konveksi. Medun sithik. Udel. Ngisore udel iki malah duit tok. Nggih, pabrik kathok. Lha pabrik kathok niku ya gara-gara ngisore udel. Kathok dawa, kathok pendek, simpak. Ana sing segitiga, ana sing T. Zaman kula simpak niku segitiga warnane biru. Bolong-bolong mereknya Sony. Lah mece niku urusane ribet. Ana sing urip khusus nguruti silit. Enggak ngurus silit, menungsa niku disilit. Niku sing gelem ngurusi silit niku sugih kabeh. Gawe pabrik WC. Mereknya American Style. Toto. Ana sing gawe jumbleng. Loh, itu roda ekonomi berputar niku. Nek silite banter metune entro stop. Nggih to diatap, diapet. Macet dul kolak. Lah, ana wong ngurusi tangane wong sugih, pabrik kutek, kethokan kuku, cincin, gelang, jam tangan. Ana sing regane 11 miliar, jame Sahroni. Menungso ini paling ribet. Kenapa menungso paling ribet? Sebab menungso ini mboten asli mriki. Lha mila sampean kudu sadar sebab menungso ora asli mriki. Mula ket awal menungso niku teng mriki ribet. Tur menungso teng mriki niki menangan. Napa menungso nek iki sing iso ngalahno menungso? Ora enek. Sapi kalah, gajah kalah,
Gunung niku nek wis ketekan menungso entek niku dibegu. Hutan ketekan menungso entek. Kali ketekan menungso rampung wong ketekan panitia kok. Jadi jadi mula menungso niku menangan mula sampean ning donya niki bejo lahir dadi menungsa. Ana langit angkasa kalah kayak pesawat, lautan bikinkan kapal, watu atos gawe stone crusher. Apa sing ora kalah karo menungsa? Mulakno menungsa iki kudu syukur lahir dadi menungsa, syukur sampean lahir dadi menungsa. Dadi menungsa, syukur, kudu syukur. Mula aja pisan-pisan ya Allah, uripku kok rekoso, aku wis ora kuat. Jangan gitu, ndak boleh, karena menungso niku menangan. Seluruh makhluk ning donya niku wedi karo menungso. Macan ana menungso mlayu, apa maning wedhus ana menungso wedi deh. Menungso rabi mati, menungso mati melok dimateni, menungso sunat pedhuse mati. Menungso lahir pedhuse mati, dadi wedhus yo wedi karo menungso. Ana pitik matinan nek ana menungso. Nggih to matinan ana menungso. Mangano menungso niku menangan sebab menungso menangan mula awak dhewe kudu syukur lahir dadi menungso. Jadi jangan pernah menyesal. Coba sampean lahir dadi garangan. Sengsara uripe. Urip mangan ae tolah-toleh ngenteni ra eneng wong. Sak umur urip nyolong pitike wong. Apa maning dadi codot. Sak umur-umur nyolong. Dadi mulane urip kok dadi menungso niku matur nuwun. Cuman menungso niku napa? Menungso niku saka kono, saka akhirat. Di langit ketujuh sana kampung asline menungso. Mangkano menungso niku lahir neng kene niki transit kok kon dadi paniti ben donyane reja serame. Coba nek donya dipasrahno malaikat, donyane sepi. Malaikat sepi, ora ana dangdutan, ana malaikat. Malaikat ora rabi, berarti son rapayu. Jajan rapayu ya ora ana son horeg. Utawa donya dipasrahno iblis ngono, sepi. Serem tok. Lah mulane donya niki dipasrahno menungso menangan, sedaya makhluk niku terancam nek mungsu menungso. Wit gedhe terancam ditebang. Gunung terancam dibego. Mulane wingi kok Covid niku nah menungso mati kabeh, ora masalah. Donyane tambah aman. Iwak gede maning, uwit aman, ra ono sing nebang. Mentok ra ono sing rica-rica. Aman dadi dongane kewan-kewan menungso kok isih urip rantentek ngono. Niku. Nah, menungso niku asale wonten saking mriki saking langit pitu. Mulane menungso niku dijanji sesuk bali maneh ya. Innalillahi wa inna ilaihi bali niku lah. Mula menungso niku ben ora lali nggih, ben ora lali nek bali. Niku diceritakno terus karo Allah. Menungso kawitan. Bahasane kan inni ja'ilun fil ardi khali. Aku bikin pemimpin di sana. Nah, waktu dialog itu terjadi di mana? Yo ning langit mriko. Langit pitu. Tonggonan karo iblis, tonggonan karo malaikat menungso. Dikirim mriki. Nah, menungso kawitan nggih sami. Nabi Adam pertama medhun teng mriki nggih sami. Nggih bingung teng mriki. Mangkano Nabi Adam niku anake ngubur wong mawon mboten ngerti carane. Sebab napa? Urung ana contone. Qabil mateni Habil ra ngerti carane
ngubur masih primitif itu sik kuno. Jadi Nabi Adam itu cerita manusia masih manusia Flintstone carane ngono. Manusia kuno. Mungsuhe tesih dinosaurus ngoten niku. Tapi kan Nabi Adam itu gede. Lho sampean iso mbayangno ngubur wonge menungso babuyute menungso kawitan ora ngerti carane. Berarti kon isih zaman bahula. Nabi Idris karena wong wis mulai akeh isin. Mula Nabi Idris dan umatnya wis mulai belajar ngangge klambi. Makanya Nabi Idris dikenal sebagai penjahit karena lagi latihan nganggo klambi. Nabi Nuh keneng banjir mati. Soalnya nopo? Kapalnya lagi siji. Mula menungso belajar engko nek ana banjir meneh mati padha gawe kapal. Sakniki wis akeh kapal. Zaman Nabi Ibrahim menungso dicokoti nyamuk mati. Bahkan Raja Namrud dicokot lamuk mati. Karena apa? Ya zaman semono nyamuk isih menangan. Saiki nyamuk kalah gek baygon, gek sovel, gek autan. Zaman Nabi Sulaiman menungso nek kepengin ngangkat abot nganggo jin. Makanya terus sampai nenek moyang kita masih punya ilmu menggunakan jin untuk ngangkat berat. Cuman ngopeni jin yo angel. Dadak nganggo menyan, dadak nganggo wedhus kendhit, pitik cemani, ribet. Akhirnya menungso gawe kren, ombeni solar beres. Bego. Menungso menangan itu salah. Zaman Nabi Sulaiman yang mengatur kisah cinta Ratu Balkis dan Sulaiman ikut jin. Makanya wong Cilacap zaman biyen tesih kathah sing nganggo jin untuk ngurus cinta. Cuman kan ribet. Jin cinta niku jaluk menyan, kembang setaman, lemok terus golek wit gede kongkon maca sunamata kajian jiku jaran goyang tak goyang-goyang. Angel ribet. Akhirnya sakniki ora perlu wisan cinta kok nganggo menyan, cinta tumbuh bersama Pajero Spot. Menungso mulano, menungso menangan. Zaman kaya ngene jatuh cinta kok golek wit gede nganggo menyan, wong kuno kae kalah. Lagi proses ngene Avanza lewat I love you. Loh, zaman Nabi Sulaiman makanya iki menungso, sampeyan tak critani menungso. Cek eleng nek sampeyan iki menungso. Zaman Nabi Isa, wong kena lepra mati. Saiki kena lepra suntik ping 3 garing. Lho mangakno lama-lama malaikat ya engko suwe-suwe ya prei. Jin wis kathah sing prei niki jin. Jin saipi angin pensiun. Kalah kali pesawat. Jin sing manggon ning piring untuk mencari barang hilang pensiun. Kalah kali CCTV. Lho mangkano kiai-kiai sekti kaya ngeten iki pun kathah sing pensiun. Dhisik nek wulan sura wong-wong teko, yai, kula nyuwun ilmu tempiling pingsan. Tangan kanan rumah sakit, kiri kuburan. Lho kok setahun-tahun ndak niki akhir-akhir niki wis ora payu ilmu ngoten niku. Napa sih kok ora njaluk maneng saiki ngono? Lah garai kere yai. Lah kok garai kere? Nempiling wong sakniki 20 juta yai. Lah manusia ini dinamis. Malaikatnya pusing karo menungso. Malaikat sing nunggu bayi lahir niku pusing, jatah lahirnya dina Jumat, dina Rebo wis metu disesar. Mulane bocah sakniki niki nek kongkon muni di pelet nggak bisa karena ra duwe weton angkatan. Dateng pundi ya? Nggih. Istirahat non, tenan. Pun sepuh. Lho nggih. Nggih menungso nggih ngeten iki, nek pun sepuh nggih kaya Mbah Amin ngoten. Mulai meriang, mulane mumpung sih enom ngeten iki gagah. Laire lemes, tuweke lemes. Lha niku menungso. Dadi menungso niku indah uripe niku.
Lano sampean saiki aku tak takok Pak Camat to. Umur pinten Pak Camat? 53. Orang usia 53 niku mengalami donyane wis bulet niku. Berapa yang hilang dari usia kita ini sekarang? Ayo. Pemuda tahun 90 nek kepengen ndelok Afrika niku ngenteni flora dan fauna. Itu 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu. Saiki TV-ne ilang. Biyen ngenteni flora dan fauna dinteni sedina sing metu Harmoko Murdiono. Tahu-tahu saiki ngerti-ngerti TV ilang. Baru 30 tahun yang lalu TV wong sak kampung deleng ning ngarepe omah ning latar bareng-bareng nyetrumno aki. Ini tahun 2026 TV wis ilang. Aneh karya Sapari ora eneng. Biyen nek kepengin ngrungokno musik tuku kaset. Engko nek kasete lagune apik dibaleni terus bundet. Lagune ngliyor-ngliyor niku to nggih. Lagu misale Rumah Irama ngoten. Kalau sudah tiada bulet kasete. Begadang jangan pulangkan saja aku bulet kasete. Saniki ngerti-ngerti kaset hilang. Dulu tahun 90-an ke bawah ngerungokno radio Brahma Kumbara. Saiki radio ini hilang. Betapa dunia itu cepat. Kalau kita dulu jatuh cinta, indah Pak Camat, indah. Kangen ngono golek kertas warnane pink. Nang pasar, ambu wangi, ambu mawar, aja ambu melati, ambu gendruwo. Terus mulai nulis. Lah, Nabi Muhammad tuh tugasnya adalah ngingetke menungso. Jangan lupa kamu akan pulang kembali kepada Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku. Lah Nabi niku diutus kali Allah senes teng mriki. Tapi teng Mekah mriko. Mekah niku nek numpak pesawat nggih sekitar sangang jam dugi mriko. Nah, Nabi Muhammad ngasih peringatan. Niku dilalah Nabi terakhir Nabi Muhammad niku. Yang sebelumnya sudah ada Nabi, pun eneng Nabi, tapi manggone teng Filistin dan sekitarnya. Dilalah Nabi manggone neng Mekah. Nah, ketika Nabi memberikan peringatan, niku Nabi mengatakan, aku ini pemberi peringatan terakhir karena aku ini Nabi terakhir, maka ayo ikutlah peringatanku, rungokno ya. Dari Nabi kaya ngoten niku nek cara wong mriki. Rungokno ya, rungokno, aja ngeyel. Ayo manut karo aku, manut karo Nabi. Tapi karena Nabi Muhammad niku Nabi terakhir, ya mencewu. Lahir tahun 571 niku dereng dangu. Nek Nabi Adam niku wis dhisik, Nabi Musa wis dhisik. Nah, ketika Nabi Muhammad memberikan peringatan niku eneng masalah ngoten lho. Ana sing ra gelem dielingno. Niku. Nah sing ra gelem dielingno niku ana kalih. Siji uang sing ora ngerti, sing siji uang sing ngerti. Nih, sing ora ngerti iku sapa? Ya uang sing ora kenal Nabi. Wong Mekah sak kiwa tengene ora gelem dielingno karena ora ngerti Nabi. Tapi
ana sing ra gelem dielingno sebab isih melu nabi sing lawas. Masih ada follower nabi lama, subscriber lah nek cara sakniki. Follower Nabi Musa ora gelem dielingno, follower Nabi Isa ya ora gelem dielingno. Lah, kalau dari orang kafir itu ora masalah, paling mek ngamuk. Wong Mekah niku nesu, ngoso ngamuk gebuki wae ngono. Nah, sing paling abot itu adalah perlawanan dari orang-orang yang tidak mengikuti Nabi karena bertahan kepada Nabi yang sebelum niki. Pinter niki wong-wong niki, sebab duwe kitab suci Taurat, sing siji duwe Injil. Nah, ini yang agak berat. Nah, sing wong Mekah gelut ngono pun beres niku, kepruk-keprukan ngono di sing kuat ngono. Tapi yang berat itu yang dua ini. Satu, karena Nabi Muhammad mengemban misi kenabian. Artinya apa? Ya menutup ajaran yang sebelumnya. Nah, yang berat itu nutup Yahudi, nutup Nasrani, karena ini follower Nabi sing lawas. Nah, sing lawas ini tidak kok kaya sing model Abu Jahal, model Bulahab niku nek model apa niku ngejak gelut ngoten mawon. Mula begitu didepi Sayyidina Umar ya wedi, didepi karo Sayyidina Hamzah ya wedi. Tapi sing Yahudi Nasrani kudu didepi dhewe karo Kanjeng Nabi, karena tekanannya adalah tekanan ilmiah. Ya Muhammad mesti takok ngono. Lho kowe kok lahir ning Mekah kok ngaku turunane Nabi Ibrahim iku dasare apa? Lho kok kowe nutup agamane Nabi Isa iki dasare apa? Kok aku wong Yahudi kok kon melu sampean iki dasare apa? Itu. Nah, itu maka pertanyaan-pertanyaan ini menjadi berat. Karena ra iso ngarang niku, nek gelut tuh iso ngarang, tapi ini kan pertanyaan-pertanyaan kenabian. Maka Nabi harus menjawab dari sisi kenabian, ora jawabe wong koclok niku mboten, ara wong gemblung dari wong mriki. Harus dijawab secara ilmiah. Nah, pertanyaan-pertanyaan ini sumbernya adalah dari orang Yahudi dan orang Nasrani. Nah, pusat Yahudi dan Nasrani niku teng Filistin. Nah, kok iso ning Filistin? Sebab biyen Nabi Ibrahim niku pindah teng Filistin. Tapi sadurunge ning Mekah, sadurunge teng Mekah, babat alas Mekah terus duwe anak kalih. Sing setunggal namine Ismail, sing setunggal Ishak. Lah niku sing Nabi Ismail dengan Siti Hajar melahirkan keturunan Rasulullah, sing Nabi Ibrahim dan Siti Syarah melahirkan Ishak. Ishak niku duwe anak Yakub. Yakub niku utawa Israel duwe anak rolas jenenge Bani Israel panggonane teng Filistin. Nggih, lah bareng lagu maca pat ketemu geke musik gamelan slendro log munine napa? Nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka. No kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Duh, urip iki ya wis ngono iku, kadang apik, kadang elek, kadang ning kene nabuh terbang, nang kanan nabuh bokong ya kowe. Kadang neng kene yasinan, neng kono gaplek. Ya wis. Kadang maca Quran, kadang maca wong uda. Ya urip kaya kowe, kadang apik, kadang elek. Nang ning nang nong ya nang kene ya nangka. No, nek pengen pungkasan apik dang gong, dang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali nang Gusti Allah. Lah wong Cimanggu orang ngerti kiye. Nang ning nang nong, nang ning nang nong, dang.
Nang ning nang nong dang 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 kluduk ngono ki priwe Kang aja kayak kowe. Gemblung. Lah, jadi pelajaran itu menyeluruh. Semua orang diajarkan untuk mengetahui bahwa akhir kehidupan itu kembali kepada Allah nang langit kana. Makanya awak dhewe diulang sholat supaya gak ada sistem online. Makanya kan diajari sholat. Soalnya gue online mereka di dunia dikasih pemancar namanya Ka'bah. Neng kono ono Ka'bah Baitul Makmur, pemancar Ka'bah dirile kalian Cimanggu jenenge Masjid Al-Huda. Al-Huda ge. Apa? Sabilun Najah. Ini ki pemancar lokal. Makanya sinyale kadang hilang. Biasa wong sinyale adoh nggih. Nek nang Mekah sinyale utuh Allahu Akbar, anteng utuh sinyale. Sabilun Najah ya sinyale hilang. Allahu Akbar. Delap sinyale. Manteng sinyale Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Ana bakso sinyale hilang. Ting bakso ya sinyale hilang. Allahu Akbar. Ana udan sinyale hilang. Gerak-gerak ya Allah kabai nyong udanan. Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Ana sarung bolong be sinyale hilang. Sarunge bolong Allahu Akbar. Imamnya bangun sinyal Bismillahirrahmanirrahim Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe ngapa imam kiye ngapa nyong wis kudu ngising suwe temen sesuk awas nek kiye imame maning minggat nyong ganti pindah masjid. Sinyale ilang wong jenenge online. Mulane ya wis Lano kita panjenengan sedaya niku diulangi online. Nah iki saiki sampean ning kene. Sampeyan iso mbayangno ora? Zaman biyen waktu sahabat diajari online pertama. Iki tak ulangi sampean. Jadi sahabat itu diulangi salat pertama, bangun online kuwi. Ya mumet. Soalnya pangerane ora keton. Allahu Akbar, Kanjeng Nabi Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar kena tetringane Nabi, masuk wifi-ne Nabi ya online sing liyane wong urung tahu diulang salat pertama. Wong salat itu pelajaran pertama wong urung tahu sadurunge apa keton ya Gusti Allahne ya ora ya. Lho biasanya zaman Arab kan nek salat ono patung, ini nggak ada apa-apa tiba-tiba keton ra Gusti Allahne ora kaya ya wis pray ora keton. Libur ya. Wah akhirnya sing salat ya salat, sing ribut ning mburi rusak. Akhirnya karo Kanjeng Nabi takoni ngapake ning mburi ribut bae. Angel Gusti. Lah kenapa angel? Gusti Allahne ora keton. Kanjeng Nabi nesu mboten, ya Allah umat kula mboten saged ya Allah. Niki pripun? Ya kandhani bae jarene Allah ngutus malaikat Jibril. Ubudullaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Beribadalah kamu kepada Allah, salatlah seolah-olah kamu lihat Allah. Kalau kamu enggak lihat Allah, yakin Allah lihat kamu. Oh, jadi salat itu cuma yang penting merasa dilihat Allah. Iya pokoke ngoten mawon, wis kaya kowe katanya. Kang, wis ana penjelasannya pripun jeung Nabi, salat kepada Allah seolah-olah kamu lihat. Kamu kalau nggak lihat, yakin Allah lihat kamu. Oh, lah nek cuman ngoten mawon nggih gampang Gusti. Pokoknya yang penting rumangsa dideleng karo Allah. Iya wis kaya kowe. Allahu Akbar jauba dideleng Allah. Lah, itu pelajaran awal loh, salat awal ora kok saiki sekolah TK salat zaman biyen. Allahu Akbar coba dideleng Allah. Kan pelajarannya yang penting rumangsa disawang Gusti
Allah. Allahu Akbar. Makanya akhirnya sahabat iso salat karena nopo? Masih ora weruh Allah, sing penting rumangsa dideleng karo Allah. Lah akhirnya salat iku kabeh iso, sing nang ngarep iso sebab online, sing nang mburi iso sebab rumangsa disawang Allah. Allahu Akbar. Ting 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 bakso ya. Oleh ora ana sing larang, oleh. Tapi senajan krungu bakso, aja lali sampean diawasi Gusti Allah. Maka ngrungokno bakso oleh, sing ora oleh, 2 mangkok Pak. Nah ora oleh niku, batal. Loh, Allahu Akbar. Sarunge bolong. Oleh sampean delok sarung bolong, tapi aja lali sampean delok sarung bolong iku diawasi Allah. Mula delok sarung bolong oleh, sing ora oleh dicunyuk-nyuk, ora oleh niku, batal. Loh akhirnya ternyata sholat itu tidak susah. Mulane aja kok terus iki rasa salate ya usah, wong sing penting dilakoni. Akhirnya sahabat iso sholat anteng soalnya rumangsa didelok Gusti Allah. Setelah itu nanya lagi, wis anteng, kok wis anteng? Nggih pun rumangsa disawang Allah. Apa ki suwek? Raine nyong ora? Oh ora, aman nyong raine. Jangan si raine nyong sing suwek. Gemblung yang tekan ngomong. Doa akhirnya para sahabat itu iso sholat karena nggak angel, yang penting merasa dilihat Allah. Sampai akhirnya sahabat takon, sahabat pengoyo badui yo kada. Loh, yang Nabi. Nah, Gusti Allah lihat delok wong sholat itu king pundi, king mriku apa king mriku katanya. Lah ora usah ya Allah, umat kula takok malih. Jenengan lihat delok king mriku napa harus kandhane ya idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Nek ana sing takok bab aku Muhammad, kandhane aku iki cerak, aku dekat dan aku akan memberi apa yang mereka minta. Lho Kang, jare Allah dekat akan memberi. Oh, Gusti Allah iso dijaluki? Iya, bisa dijaluki. Akhirnya orang mikir Gusti Allah kok arah pundi, tapi begitu ngerti Allah iso dijaluki, berangkat sholat untuk meminta. Akhirnya gawa proposal, ya tertib. Allahu Akbar, ya Allah jaluk sugih ya Allah. Lo akhirnya pada naik ke kelas 2, sholat niat meminta. Mulane ana wong sholat niku wis wani njaluk, berarti wis ora njaluk karo liyane Allah. Berarti naik ke kelas 2 sholat orang minta. Nah begitu permintaannya dituruti, semuanya seneng. Akhirnya timbul kerinduan kepada Allah, kangen karo Allah kayak wong pacaran. Dan niku napa sidar apa bicara apa? Desa napa niki? Sarejo dadi niku nek wis mundhak kelas 3 wis apik, wis mulai kangen salat. Kaya wong pacaran. Sedina ora ketemu ya pengen ketemu, zuhur karo asar, iseni salat sunat. Isya karo subuh kok adoh wis kangen salat tahajud. Subuh kali zuhur kesuwen salat duha. Ini orang sudah mulai rindu. Nah, ini kelas 3 wis mulai kangen karo Gusti Allah. Sak kampung paling tinggal 5. Liyane ranana. Lah mulane wis kaya wong pacaran ngeten iki. Kangen. Sampeyan iso ngrasakno kangen ora? Gombal. Iki kelas 3 mangkane nek wong wis kangen iki diundang jam 4, jam 2 wis adus, wis kangen. Merasa rindu. Nah nek wis kangen dikongkon ya manut. Kaya wong pacaran, aja udut ya ora udut. Aja maling ya aja maling. Makanya tiang nek pun sholat di kelas 3 niku saged tanha anil fahsya'i wal mungkar. Dan niku kelas 3 sak kampung wis angel niku, paling wong 5 wis apik niku. Nah setelah itu, setelah rindu kangen kepada Allah, sholat itu naik ke kelas apa? Menghamba, jadi hamba Allah, jadi budaknya Allah.
Contohnya gampang, lurah ngeten niki hambanya bupati. Jam 1 bengi lagi ditelepon bupati, mesti moro. Lagi kumpul bojo, leren. Leren dik ya, ditimbali Pak Bupati. Budal nyongkut terus nemaning. Loh, seperti itu kerinduan yang menghamba. Kongkon golet martabak ya budal. Sampai urung kelas sakmono mlane wis rasa dibakas timbangane mumet. Nggih ta? Sampeyan rasa dibakas. Nek kelas niki wis salate ora butuh adzan. Ana adzan ora eneng adzan budal nek wis kelas niki. Bahkan urung ana adzan wis ngenteni ning masjid wong wis kangen. Nggih. Lah kelas 5 niku mundak akhirnya sampai di kelas orang tertinggi salat nopo pun bolo karo Allah. Ikine wis neng Allah. Ana indadzanni abdi bil liman dzakaroni. Aku apa katamu lah, yang penting kamu ingat sama aku, kelasnya wali. Awak dhewe niki ora kelas loro, ora kelas telu, ora kelas 1. Makanya ben krungu adzan Allahu Akbar, adzan maning. Kelas koyo-koyo. Nang kita kaya ya Allah kapegi adzan maning. Mulane kelas 1 niku krungu adzan niku ora moro, sampai kiai ini pegel ngenteni. Zuhur setengah rolas iso mundur setengah loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung moro, isih enak kaya-kaya ngurus wedhus ning sawah ning napa. Ya ini sabar ngenteni Robbana ya Robbana. Ya urung teko, ana teko loro malah udut nyere masjid. Ya ini pegel ngenteni, wis pegel atine tombo ati, wis pegel ya nambani atine dewek. Ora mlebu-mlebu akhirnya kiai ini ngamuk dinteni wis kepegelen ora mlebu akhirnya diuruki anjang-anjang. Lah nggih mulane awak dhewe niki rata-rata isih ning kelas siji. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Suwe ya ngapa wong iki ngimame. Terus ana Allahu Akbar. Wong matane rung iso salat nyetop apa ya imam nyong. Ya Allah, tapi senajan kelas 1 kita sudah masuk golongan orang salat. Mulane sampeyan iku ora khusuk ora sah. Jare sapa kowe kelas 5. Awak dhewe nyonge kelas 1 kaya catekan iku lho. Caplai grup. Salat sekolah mloya mlayu oli sing penting ora ilang teko sekolahan. Dadi mulane sampeyan aja ribut salatmu rasa jare sapa wong salat ing zaman sahabat kowe limang kelas. Nah iki sing kelas koyo ya kelas ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Lah ya nek kelas sing menghamba mau ya iku wis abot kelas dhuwur. Wong dorone omahe rusak ya dandani, masjid omahe dandani. Kerane elek tongkokna niku kelas 4 wisan. Atau kelas 3. Nek kelas koyo-koyo baru keran rusak, ya pindah deh adom ini. Ya rusak aja ning masjid ketarikan. Dari masjid Sabilun Najah. Ngono nyumbang 200.000, ora diumumno. Nesu. Lah nyong wis nyumbang ora diumumno Jumatan malah jenenge nyong ora dianakno ki kepriwe wong gemblung kae mame. Takmire ki pilih kasih. Siapa sing ora nyumbang. Lalu niku ya Allah, karena panjang kita akan kembali ke titik di langit ketu. Makanya online no latihan Allah Akbar. Wis kaya-kaya, wis kaya nelpon ada titit-titit ngoten niku. Lho makanya kita ini Masya Allah Alhamdulillah ya. Jadi pelajaran masa depan ini sebenarnya sudah diajarkan semuanya pas Isra Mi'raj.
Karena menungso juga dari sana sami mawon. Dari sana. Nah kita akan kembali ke sana. Mulane nek balik rono monggo ayo sing hati-hati golek sangu ning kene sing akeh aja kelalen amma ba'du. Lho niki nembe mukadimah kula. Lho dereng mulai ngaji. Lagi pembukaan ya jam pira ke? Aja terus kayak 12.29. Ana sak jam ke mau. Luwih wis. Iki kuat temen iki. Ora kudungan ora apa kuat temen ki wonge. Hebat ya, panas. Iya, nyong ya bisa ngomong nyong. Tapi elek ya kalau ngomong nyong ngoten ya. Ora cocok ya. Rupane ora rupa Cilacap. Rupa Cilacap kan kayak kue. Kenapa? Jadi sampai ning kene ini diajarkan Rasulullah di Isra Mi'raj ditunjukkan iki lho sesuk yang tempat pulangnya menungso iki ning kene iki lho kayak kampungnya kene. Maka masjid adalah jalan di mana kita akan kembali selamat sangkan paraning dumati semoga-moga sedaya barokah sedanten manfaat ya urip kita panjenengan sedaya sae turunane sae, bandane sae, anak putune sae, sedaya sae. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin. Hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin. Hikmati kawan sirah rahmatak wa takirna manisna duluka ya Allah ij'al auladana dzurriyyatina talamidan alil malil khair alibadal muslimin qiyamah binurul iman wa usul maqasidana maqasidana akhirat kan halaban wa azan ya Allah bihaqqi rabbana naskang tu dzurriyyati biwatin ghairi dzalin tabatakal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al afidhan nasi tahwi ilaihi marzuqna yashkurun ya abaina ummatina masyayikhina wa jidati wa jajimul masyayikh Raja dadi jami usuli ma fillahu marhamu ma fa'fanhum Allahumma takhirna ajrum Allahumma jil qabr mutamaradil jinan Allahumma jil mutar jamin qubna la Rasulullah fi aqnuna rijil rabbika radiyatan maradiyah fadkhuli fa'imul jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin sirril Fatihah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Serangkaian acara sudah kita ikuti bersama. Semoga apa yang beliau sampaikan bisa kita pahami dan kita amalkan bersama serta bermanfaat untuk kita semua. Dari saya, selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala perbuatan. Akhirul qauli tsumma alhamdulillah billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru